Kuku sing dupa kang kumelon angening gentiasa ngapeke kawengku sagung jajahan nanging sanget angekipi sang reksikane putra kang anjok saking biyati kawus katinggal Sang Subo Manggala Sang Subo Manggala ingkang sampun dipaca Indra papat binaret sajaga kang sinidikara utar kedira jumanggahan amukida Sang Subo Manggala tan nyaya hamiah sekatahing segala hei ha hei ha Sang Subo Manggala kadang kula kinasih panjenenganipun Mas Tama namtunipun matur sembah suwun namtunipun hangaya ingkang badhe medal sang risang pinanganten ingkang badhe lukar busana kanalendran angrasuk busana satratama namtunipun katur sangganing para lenggah kakung Sumawana putri ingkang mahambek luhuring budi panjenengan sedaya kula aturi kanthi mardu matikane penggalih panjenengan sedaya kemawon kanthi hambabar unggeling inggih punika Ketawang Ladrang Sri Nalendra. Manggung larasing wirama kita Sri Nalendra. Lah menika tok mandangi Pradaya Lokananta. Ingkang badhe tanyaya tindhaina Serat Mojo temanten saring Widya Kusumaning ayu. Lisa Andriani. Saha Mas Bagus Doris Andriani. Ingkang kabedha Sang Subo Manggala ingkang badhe manjing wonten ing tepaswan ingkang badhe lukar busana kanalendran angrasuk busana satratama. Sinten ingkang kinara minangka Sang Subo Manggala? Sang Subo Manggala inggih punika sok lampah panjenengan Mas Tama kang mijur saking tlatah dari jaksa panggung Royong Kadipaten Pati Bumi Meratani. Bilih Sang Subo Manggala punika kawestanan cocok lampah
setunggaling piraga ingkang wis putus ingering beksa. Wis putus ingering beksa pramila datan mokal. Datan mokal yen Sang Suba Manggala punika dadi kondanging carita. Katingal Sang Suba Manggala malang budaya malang jajane Tan Mingko sariring pekewo. Tan Mingko sariring pekewo prawira jayeng palugon tatak tanggo bangkit hangetasing karya. Pramila pantes minangka bedhah Sang Mudaraja. Diah kusumaning Ayu Lisa Andriani Sona Mas Bagus Doris Andrian. Lon tindak ira Sang Suba Manggala. Lon tindak ira Sang Suba Manggala ingkang tan nyayah tan biak sekatahing sengkala. Tan nyayah tan biak sekatahing sengkala tan nyayah ira Serat Paja temanten sarindit. Namung kanthi dedonga kanthi panjurung donga panjenengan sedaya kemawon katur sangganing para lenggah. Kakung Semana Putri ingkang satu dan kinahormatan. Kanthi dedonga kanthi panjurung donga panjenengan sedaya kemawon katujuh katur Sang Pinanganten Diah Kusumaning Ayu. Risa Andriani Sona Mas Bagus Doris Andrian. Yen nyololonggan ana ing alam bebrayan. Tansah kanigrahan kalimandening Gusti Hanjayeng bawana ing saklami-lamiya. Sangyaning para lenggah. Kakung Sumawana Putri ingkang satu dadi hormatan. Kalian ngerantos adicaranipun kirang kasatriyan. Niki bilih lumampah adicara candhaipun minangka adicara sumene ingkang kaping kalih. Kala wau nembe pasegahan namung sop nggih saking bakso niki kasegahan candhaipun minangka dhahar Kembul Bujana Handrawina pramila dumateng para kadang juru ladi kapure samedya ing diri siaga ing gati ngaturi dedaharan kalangkung rumiyin.